Mas, ini loh. Kowe ngono, Bi. Ini delok. Karo dicinta ke anu Cuma keliling kau etan, kau ini kangku. potong juga. Aman. Potong tadi. Coba di. Cuma betul enggak. Coba yo. Terus kuat tadi. Lah kae salah dhuwur gendenge dikakai. Nara aja. Kayak gini bayam. Kae ngene. Lah kowe lu pernah fit ning kene kok. Kalau sing gerah ya iso berubut. Ndai budal lho, Kak. Pikir apa? Ndek atuse budal kok. Iya, malah dorong. Hah? Seberabad. Nek emang kayak muli ya. Urun tahu lek. Urun tahu nih. Kuwi apa kuwi?